P. Ambune Marlboro iki. Biayi ngerokok tal-tal. Aku dikei duit bapak. Patakmu kuwi. Bapak ki wis nonaktif. Cara Indosat wis lewat masa tenggang, wis diblokir. Kok iso ngeki duit iki lho? Es krim. Mandeko su, geng. Tuku su, geng. Apa ndul? Duitku mung sak ringgit oleh es krim sing endi, Mas? Sing iki, es krim rasa umbel celeng. Oke no. Sik peregangan. Nggak teli tenan Mas iki arep gawe es krim kok gebuki jambret kok ndadak peregangan barang ki. Hei, peregangan ini penting. Kowe ngerti ra? Aku cewoke peregangan untuk menghindari cedera tangan saat cewok. Oke. Nyo. Suwun yo tel. Podo-podo mbut. A few moments later. Tak bengoki kok ra mandek to, Mas. Kuwi kuping po wajan jane. Kene tak boronge kabeh es krimmu. Lah aku kok dodol apa? Alah, jan mendo. Wis kupinge rapet, mendo meneh. Jujur saiki duit kok ngendi mau? Aku mau ngedol pitike tangga. Oh, lah ra duwe akhlak kowe biajindul iki. Wis modele kaya onde-onde bosok, ra duwe akhlak. Ngene lho, Mbak. Pitik sing duwe Gusti Allah. Dadi pitike tangga pitik kita bersama. Cimol balado. Angel men tuturanmu gatel li. Adus-adus kono lho. Ambumu kaya sempak gendruwo. Oke. Dilokne mambu sempak gendruwo karo sing mambu lemah. Oh, lah cangkeme halal banget ditungkak.